Nyiwangraka Sri Baladewa miwah Prabu Harimurti kangkong ing tresnanira marang Dyah Panonjinawi kadang istri satunggal kapisah panggenanipun mila tansah nduta wau Sri Narendra kalih kadangipun Kakang Yayi Bratasena wah ana dawuh apa jrabang kakangku Narayana nuwun kula wonten timbalan ing ngadhawu Kanjeng Koko Prabu Demang Udawa wonten timbalan iki ngadhawuh jenengan Kawruhana Narayana katemben wae negara Mandura karawuhan pukulun Sang Hyang Bathara Narada utusane Sang Hyang Jagat Girinata ngendikake kalamunta kayangan Suralaya ana parang muka ana mungsuh Ratu Dwarawati dijuluk Prabu Yudha Kala Kresna sak para wadya balane munggah menyang kayangan Suralaya kepengin nelukake para dewa kuwi jenenge ratu sing wis mingerke blate ning pancen Yudha Kala Kresna kuwi ratu buta kang kasektene gegirisi mekaten Koko Prabu iya lah pun Kakang kaparingan dawuh kawan Sang Hyang Bathara Narada kalamunta pun Kakang kadhawa jumeneng dadi senopati nrenggalangi Prabu Yudha Kala Kresna manut pangandikane pukulun Sang Hyang Bathara Narada sing bisa ngrampungi perkara iki trah Mandura oh iki Koko Prabu kula kang saka iku Narayana siadi dhisik ana laku munggah menyang kayangan Suralaya sirnakna Prabu Yudha Kala Kresna mangkene piye ingkang nampi dawuh saking Suralaya menika sinten sing nampa dawuh kuwi pun Kakang dados panjenengan ingkang kadhawuhan jumeneng dados senopati iya pancen mengkono lha iya monggo Koko Prabu klaturi jengkar monggo Koko Prabu kula nderek mangayu bagya menawi paduka pinitaya dening Jawata supados jumeneng dados senopati ning dewa ngrabosing palagan lan maripun paduka Kanjeng Koko Prabu darbe pusa pampuh senjata nanggala monggo Koko Prabu Narayana kula wonten dawuh lho kowe iki adikku to inggih kowe iki trah Mandura apa dudu inggih kula trah Mandura lah keneng apa yen pancen kowe ngakoni trah Mandura kowe tak perintah kok malah semune kowe arep endo saka jejiban ayo mangsulana kowe iki kadangku kowe iki sedulurku mangke rumiyin Koko Prabu sedaya menika kedah pilah trah utawi kadang menika tegesipun sedulur ning kewajiban menika piyambak-piyambak ingkang nampi dawuh menika Koko Prabu Baladewa monggo Koko Prabu klaturi nyarirani lah menawi to dawuhipun dhateng ingkang rayipun Narayana kowe tak dadake senopati kula bidal mboten cisah Koko Prabu jengkar cekap kula Narayana kula mboten dawuh yen ngono kowe jiring getih wedi mati menika perkawisipun mboten jiring getih wedi mati Koko Prabu kula sampun matur pakaryan menika kedah cetha Darma menika kedah cetha kinten ingkang kaparingan dawuh ngaten monggo dhisik aku tak takon Mansurana nggih monggo kowe iki kadange ratu kowe iki sedulure ratu tegese kowe kuwi pangeran pati nggih lajeng pakaryanmu ki apa senengamu kluyuran mrana-mrana
blusukan turut pasar, blusukan turut desa. Gayuhamu kuwi apa? Kowe iki kadanging ratu. Patramu kok kaya wong cilik, ongklak-angklik. Kowe iki tak luhurake derajatmu Narayana. Mangke rumiyin. Nyuwun pangapunten nggih Koko Prabu menawi kula lepat. Kula ngakeni nek Narayana menika remen lelana brata nggih. Kasarane tembung kula menika remen dolan blusukan mlebu pasar. Nek perlu ya mlebu desa ngadesa. Kula kepengin nyemrapi pananggendhange para kawula alit. Ngeten. Dados supados ngertos kaya ngapa to pangenandaning para kawula cilik mula ngantos kula rencangi nilaraken negari mlebet wana menawi perlu kaendaning alas ki kaya ngapa alase jek utuh apa ora lan malihipun kula matur kaliyan Koko Prabu menika dadi ratuning kulawarga apa ratuning bangsa monggo Koko Prabu menika dados ratuning bangsa napa ratuning sedulur? Cukup. Ora susah kaki tembung. Ojo wigati dina iki yen panjang tak perintah kowe ora gelem. Tegese kowe dogo dawuhing ratu. Nadyan aku iki kakangmu, nanging aku iki uga ratu Gustimu. Wenang maringi pidana karo kowe. Kowe iki sumangga menawi to kula lepat. Ora susah. Kowe nderek karo aku. Tak tandangane dhewe. Lah rak ngaten Koko Prabu menika sae. Maju ketok dadane, mundur ketok gigire. Nek wong sekti ya sekti tenan. Nek kira-kira wong ajur ya ajur sisan. Ngaten lho. Minggat. Minggat ora caket karo Prabu Baladewa. Minggat to. Nggih, sedika ngitaken dawuh kula atur nyekseni Koko Prabu. Kula pisakayan paduka Kanjeng Koko Prabu selaminipun kula boten badhe ngancik negari Mandura. Nyuwun pamit. Ya. Parak. Udawa wonten dawuh. Maju meneh Udawa. Iya. Panemumu piye? Narayana duwe tembung kaya ngono manut saka panemumu piye? Sae. Sae piye? Lagi ngaten niku. Kowe iki duwe ana penemu. Mun duwe penemu nek ora digathuk kon minggat. Oh. Nek sarwa ewuh to kula niki. Rina wengi kowe gandeng karo Narayana. Narayana duwe patrak kaya ngono kuwi piye mungguhe panemumu? Nyun pangapunten ampun duka iki. Ingkang lepat menika sinuwun Mandura. Hus. Kok kowe nyalahke aku? Kowe kok nyalahke aku ki? Agepmu ki piye? Mangkene piye? Paduka menika kangmasipun Raden Narayana. Ya, aku kakange. Sedulur tuwa niku kena kanggo wakiling bapa. Sumpahe wong tuwa menyang sedulur nom paribasan anak buah bapa kepradah gitu wong nom sing polah sing tuwa sing kepradah lah sak mangke menawi ingkang rayi Narayana anggadhahi tembung kados ngaten menika lah rumiyin anggen panjenengan kula wentah pripun kok ngantos Narayana nggadhahi patrat ing kados mekaten ya tunggale iki kowe yo ngluputke aku meneh ya kowe ngluputke aku meneh panjenengan ngono wis gak tututana Narayana, kowe gelo ta Narayana tak tunduk lunga. Minggat to sisan. Larak tenan to nyun pamit. Otaseno. Jerabang kakangku apa? Duwe kadang Narayana duwe sedulur siji wae kaya ngono patrape. Salahmu dhewe. Lah aku meneh. Kowe iki piye to kowe iki? Aku golek bola malah ketemu mungsuh. Ngruputke karo wong tuwa iki piye?
Jerabang kakangku. Piye? Pakaryanku ora susah dadak paren karo sapa-sapa. Kowe dadi senopati wani ora? Lho, wani. Ya wani. Ayo, awake dhewe kudu budal. Elek-elek Bratasena telah Mandura aku anake Babu Kunti Tari Brata kuwi wong Mandura. Yen pancen Kakang Jerabang kuwi dadi senopati, Bratasena melu cawe-cawe. Bagus, bareng karo pun Kakang Yayi. Mangkahan Grodru Tumbar